aku gelem bali ning jagat yen dewa paring kanugrahan kelawan aku wujuding pusaka kanggo mateni pendhita sing jeneng Kumbarsi karo ratu sing aran Manik-Maninten. Kowe arep suwan sapa? Kowe ora ngerti. Sing baku kowe tunggu recorco kae. Ya manut. Suwe ora ni. Ora suwe mengko dolan aku sing bali rene Kakang. Ya sing ati-ati ya ni. Namung emanipun wis anggeni saged oncat saking pabaratan. Lha lajeng kersa paduka anak Prabu kados pundi? Kula mboten trima. Kula ora nrimake. Ing atase kula menika Nalendra, ingkang dipun sembah dening Nalendra Ngastina. Lah kok rasane kula kuwi kaya dikilani karo Wisanggeni. Wisanggeni mantun nanteng kan Prabu Manik-Maninten wonten dhateng negaring Ngastina. Wirang bebarang kemarang paduka anak Prabu dipun oyak. Ngantos dumugi laklaning naga sampun ngantos kendel menawi dereng saged nugel janganipun Wisanggeni monggo kula derekaken kene. Oh,
sembah niring ulun kapur bori sang merbeng rat ning sahananing kang mringkanang sing jase silat meringwang jagat karono sirang bondo kau sisaning bisono sono sinabung langgul opes temas setang dun lambaing budo jinantur tutur katilo tulak tulak milap ting panadio minur sita umpama pramnes koro karono jitum yang jaman burwo tinar ditameng lalu tomang ketekap pasan aning gebito tan bundeng geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murwaing moto sebebian dumadining wayang purwo turakan ikundo linarik lutin boso dengeng gunung musuh rosa linaraso ya karaos mulok sari rohang rusomani bruhing diri rosa rumongsong rumangsani ngerjal mo ilu koco caranya senagup cahing cari tolong berjibus kemelar jeneng pakliran yaitu sejati namriksani pakliran dikit purwo
Gunung Wati, Sinong Wati jagat kinari among Mbak Lumembak Ombak ing samudra ana ana bale lumut kambrang Awito dedenceng dencengan Hun Jagat Dewa Bathara Paman wonten dawuh panjen bocah ra iso dirasani nembe kemawon dados rembagan menika wisanggeni sampun sowan lah monggo tata-tata kisah saking Ngestina. Kenging menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sareng kula nyumurupi pasuryanipun wayah kula ndrep sila geni kok ati kula deg-degan nggih. Sing arep menika mboten patoso medeni ning sing buri menika. Monggo piyai loro menika ora iso pisah, nek sing siji lara siji ngrasake lara, sing siji mati sing siji bakale bela mati. Wong anak pendhawa menika sampun wonten jodhonipun piyambak-piyambak. Nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca, nek Irawan karo Antarja, nek Wisanggeni karo Antasena. Nek Kakang Durna karo Jaran. Hus. Paman Lenggah Prayogi, kula ndandangu dhateng Wisanggeni. Kula sumanggaaken nggih. Wisanggeni. Anakku cah bagus. Padha kandhirarja sak praptamu ning negara Ngastina bisa ngene. Berkah pangestuning Siwa Ngastina, Siwa Duryudana slamet tekan aku ya wa. Aku ngaturke sembahku katur. Ya Pak Tompo, pangestune wong tuwa tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Antasena padha rarja nggir cah bagus. Pangestune Pak Dhe slamet tekan aku Pak Dhe. Aku ngaturke bektiku katur ya Pak Dhe. Ya Antasena. Tak tompo. Pangestuku tampan ana. Tak gegem dadiake jimat layah Mas Wisanggeni katuran Karaharjan Simbah Patih ploso jenar nggih slamet Mbah aku ngaturke bekti katur ya Mbah nggih kula tampi layah Mas Antasena katuran Karaharjan rawipun slamet Mbah slamet tek aku ra ono siji apa aku ngaturke sembahku katur ya Mbah nggih mbok nganggo mesem to nggih ngendika kok kaya mbetutut pasuryane wong iki arep njoto si wong ngene iki. Duh, malah tratapan. Dipun sekecaken nang lenggah. Yo, sura kurang prayoga. Sura kurang kepenak. Ah, oh, putuku ngger cah bagus. Putuku cah jentara. Wis anggene. Kowe padha raja sak praptamu ya, ngger. Pengestunipun si Mbah Sukolimo slamet tekan aku Mbah. Oh iya syukur syukur. Karo sapa kowe mek karo Antasena to? Iya. Bocah kok. Oh bagus e kaya ngono kaya wong tuane. Iya Mbah. Ah, aku seneng lho nyawang putu-putuku do. Drebola uripe padha padha katon waras-waras kuwi pancen gawe kabagyaning wong tuwa. Iya Mbah Durna, iya. Simbah rak ya waras to. Waras, waras. Wis prayoga nang ngon mulungga ya Wisanggeni. Iya, Mbah. Wis ora kurang kepenak. Antasena ngger, cah bagus. Padha raja sak praptamu. Putuku, slamet pangestune Mbah Kakung. Bekti katur ya, Mbah. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Jan, bocah lur kok kaya ora iso dipisahake. Kaya wis nyambung dadi siji. Iya. Aku mawi nganti tak rewangi mampir neng Sukolimo. Lah, apa iya? Iya no, wong Simbah ki gurune bapak kok. Ini lagi tutup. Iya. Digrendel tau mae? Heeh. Sukolimo digrendel ora ana wong sing ning ngarep ning Mbah Putri.
Mbahmu putri ngapa? Mangani tanduran gone tanggane kae mau. Tak gusah kok ora gelem bergeten tak tumpaki. Oh, mbahmu putri tak tumpaki? Heeh. Penak ta? Numpak jaran kok penak. Panjenengan tak senengi bocah nyenengake. Oh, arang lho putu iso mirang-mirangke wong tuwa iki. Ora jeneng mirang-mirangke aku iki mengko matur apa anane. Penanungan mulu kok yang tasena. Yo, bapakmu piye kabare? Selamat. Neng omah to? Heeh. Aja kon lunga-lunga. Yo yo yo. Bapak ki ora tau tindakan nang ndi-ndi. Ibumu sak ditiliki ora? Yo kadang kala. Ah, ibumu saiki lemu tadi bapakmu ora tau tek. Mula sing ditedhaki yo sing kuru-kuru kuwi ya. Ibumu saiki kok ana gaji tok kaya ngono kae. Tuwun dulu. Mun tedhak wong ger. Gendel sampeyan. Nggih nggih nggih. Ini ngomongnya kok raih untuk wisang geni podo rarjo sak prap tamu siwa ngawonggo selamat tekaku pak di ngawonggo aku ngatur ke bekti ya wo oh iya tak tumpung gini cah bagus onto seno podo rarjo wilujeng pak di bektiku katur ya pak di iya tak tumpung pengestuku tampan ono tak gegem dati ake jimat wisang geni ono wikati opo dini sinosuan monggo tanpo dini balan lu mestinya si Wadurudana ora usah nanjike karo ping Wisanggeni. Aku tak takon karo sampean. Sampean wis nampa nawala saka aku ta wa? Yo, wis. Wis disuroso isining tulis. Yo, pancen wis. Nek wis disuroso isining tulis, sowanku iki arep nanjike marang panjenenganing si Wadurudana. Bab tulisku mau piye? Wangsulaning si Wadurudana, pangandikaning si Wangestina piye? Yen Ngestina mbok paringake matur nuwun. Iki tak jaluk sak wutuhe. Babar wisan ora mung sak sigar semangka, ning wutuh tak jaluk. Sak wutuhe tak jaluk bakal tak boyong. Yo. Nek entuk matur nuwun, dene ora entuk, aku wis matur ning Nawala tak kuri Joko Jagang sing jero beteng sing kandel. Arepa Wisanggeni kuwi mung bocah wingi sore, ning nek aku kon bedah negara Ngastina, tak wangeni wektu sedina ora bedah aja dundang Wisanggeni. Mbak teratap aku. Wis, gage. Mumpung iki aku nggawa kanca, ya kuwi kakangku sing tak tresnani Dr. Andes Antasena. Ayo kok kakang Dr. Andes Antasena. Heeh, insinyur Wisanggeni. Wila wis do duwe pangkat dhewe-dhewe. Kowe ya ngerti urung, Durna iki ya duwe pangkat. Oh. Aku ki saura-urane nek kowe ki Dr. Andes aku kompresor. Lho kok kompresor? Sing dhuwur dhewe kuwi lho, profesor. Kok kompresor kuwi kok dikompa wae. Oh, iki ceng profesor, profesor Durna. SSFHUM. SSFHUM. Piye, aku nanjeke karo kowe? Yo. Wisanggeni. Ana marang, saiki aku tak takon dhisik Wangsulana. Si Wadurudana arep takon apa? Apa sababe dene kowe njaluk negara Ngastina? Lah, perkarane ana pirang-pirang. Pisan. Aku kuwi rumangsa dadi anak sing ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Aku ora iso ngatonake swarganing wong tuwa. Mongko swarganing wong tuwa kuwi ngibarate kaya dene polahe anak. Wong tuwaku Pandhawa duwe anak Wisanggeni karo Antasena kuwi batine keseksa. Nadyan sak temene tinampa kanthi ikhlas, ning upama tak gogohi rasane Pandhawa kuwi batine keseksa. Mergo swarganing wong tuwa ki ento nyumurupi anak kuwi tansah bangun bekti kelawan wong tuwa, ngerti unggah-ungguh lan tata krama, ngerti marang wong tuwa mbantu kelawan wong tuwa. Kuwi swarganing wong tuwa. Arepa sedina iso mungjung ingkung gajah marang wong tuwa ning nek polahe anak mbedugal, merusal sak penake dhewe, ora ngerti karo wong tuwa kuwi ngibarate wong tuwa isih urip kaya wis dibleseke ning neraka. Yo. Monggo perangane anak-anak Pandhawa iki sing ora duwe tata krama ming aku karo Kakang Antasena. Lah aku lar ngaturke bekti karo wong tuwa kepiye carane? Nggonku arep ngaturke dharma bekti karo wong tuwa piye carane kejaba amung iso mulyake wong tuwa. Kuwi sepisan. Sing angka loro. Sing angka loro Ngastina iki janjane critane najan aku durung tau ngerti ning godheke akeh padha ngandhakake Ngastina iki dudu nggo namu. Iya ta? Sing kandha sapa? Sing kandha piyayi akeh. Ngastina kuwi dudu tekamu. Ya ngono ta Begawan Durna? Yang Durna ketoke. Mbah. Apa?
Nek pancen sampean ngerti critane aja ketoke, ning iki digo seksi tenan. Iya apa ora? Loh, biyen yo pancen ngono kok, biyen ning saiki yo mbok. Nek kowe ngerti sarta kowe wis prisa Ngastina iki kudu darbekmu lah kok kowe cukeng ngukui negara Ngastina. Biyen Kanjeng Eyang Pandhu nalika semono seda paring dawuh karo Kanjeng Eyang Dastarata. Yen to Ngastina iki dititipake dening Kanjeng Eyang Dastarata kanthi weling sesuk nek Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina iki kene balike marang panguwasaning para Pandhawa. Ning wangune si Kanjeng Eyang Dastarata kuwi ibaraté kaya dene ngemut gula krasa legi, moh nglepeh. Terus negara dilingsirke marang putrane ya kuwi Praden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sapa? Jarine ya sampeyan kuwi. Pandhawa wiwit cilik disiya-siya disingkang-singkang supaya mapan ana ing alas, supaya adoh karo para sata Kurawa, supaya ora rukun karo Kurawa. Kuwi sing gawe sapa? Aku ya tau diceritani, sing gawe sing ndodhok nang isormu kuwi. Apa kowe? Genah tugel gulune karo sing. Mula Pandhawa karo Kurawa ora rukun, yen Pandhawa karo Kurawa ora rukun, sing dadi nalindrone negara Ngastina kuwi Siwa Duryudana. Terus sing gawe congkraing Kurawa lan Pandhawa kuwi tetep lestari dadi patih slegrang-slegrang nyam kamukten mangan bondo negara sak pinake dhewe. Ya ngono ta? Ah, mula saiki nglempengke barang sing bengkong. Iki lelakon ing jagat iki bengkong, yen to nganti menggok dalan mengko bakal nempuh lelakon sing gegerisi kaya to tumapake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nek perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi dadi kuwi mbok ya panjenengan menggale pira kae wong kang padha tekaning pati ana ing jroning Bratayuda. Pira cacahe wong sing padha tekaning pati, mongko wong-wong mau ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan. Cilik loro gedhe tekaning pati kanggo mberat aja nganti Bratayuda kuwi kelakon. Aja nganti Bratayuda kuwi dadi Ngastina iki tak jaluk Siwa Duryudana ngulungake kanthi ikhlas. Aku sing matur karo ngersaning para Pandhawa tak konompo Siwa Duryudana direngkuh dadi kadang manggon bareng ning Ngamarta. Lho apa ora apik? Piye apa ndak kira aku ki niatku ki elek opo piye? Apik niatku kuwi. Yen perlu ijolan, mengko aku sing matur karo para Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngastina, Ngamarta rak komplang. Mengko Ngamarta diagem Siwa Duryudana sak Kurawamu, Bratayuda ora dadi, turasing Kanjeng Eyang Wiyasa urip ing ngalam padhang ayem ayon tentrem rukun majinamatan. Ngono kuwi sing tak karepake. Jagat Dewa Panun, pripun paman? Sae nggih, sae menika. Tiang gesang wonten ing alam dunya menika kata-kata semendi. Kejawi namung kedah rukun. Wis anggene menika lari ning kok mletik pikire lho. Apik lho menika nggir. Bodhono kados pundi? Lho, menika sae nggir leres. Wis anggene nggadahi moga kados mangkaten menika tumrap kula menika ngrukunaken tiyang sepuh-sepuhipun, ngrukunaken antasipun Pandhawa lan Kurawa. Menika sae. Mila dinten samangke monggo. Namung panjenenganipun anak Prabu Duryudana kelanggeng kula trimenggalih ingkang kanthi manah ingkang pening, penggalih ingkang pening. Sampun ngantos ke seluruh hawa nepsu Tuhan nuruti dateng mubal, babaling pepenginan yang kentan mangke dados ajanging pasulayan. Mesaken, mesaken dateng sangkering poro kaulang yang badai kelepetan gedutsan. Ayin boten ngertos kentang, kini boleh ngelakon pojok planeting kahanan. Tumuntun sama kini menemui dadu aturipun wisanggeni meniko, dipun udaneni. Ngastina dipun parengaken, boten namung sak sigar semongko, neng wetah dipun parengaken pun wisanggeni. Nggih. Amargi, neng nganti wisanggeni meniko mangke boten dipun paringin negara Ngastina. Oh! Kula Semelang, Ger. Kula Semelang. Kowe mesti ngamuk ya Wisanggeni. Mesti, Mbak. Lah, ora tenan ta. Napa mboten medeni? Kowe ya ngamuk ora Antasena. Wah, ngamuk. Lah, ora tenan ta. Piyanton kalih lho sing ngamuk punan. Kula trima kalih. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng gugu dateng kersanipun pribadi nang kedah menggalih kawilujenganipun para kawula. Menika tumrap kula, Ger. Kakang Prabu Manik-manintun kados undi? Jaja muntap lir kretap tuka yayasine pe. Netra kocak ngondarandir hidup nyomangolon soko wadanani rombranang ing ong jagat iku batur jagat pangestu ngoro wisang geni ditepungake wayaku kadange werda anyar ana negara Ngastina sumitraning Prabu Duryudana aranku Prabu Manik-maninten. Lho lho.
Prabu Manik Maninten. Yo. Sak ngertiku Nayaka Ngastina iki ora ana sing jejuluke Prabu Manik Maninten siji, Eyang Sekuni, Eyang Durna, Siwa Ngawangga. Lan sak piturute aku kok durung tau weruh. Kowe wis tau weruh Kakang Antasena? Durung, sajae anyaran iki sajae. Wis rasa dadakku kan gunung tanpa guna. Sire piye, karepe piye, kowe rasa wedi. Kowe nggawa aku ni Wisanggeni. Yo, tak depane Kakang. Heeh. Karmu piye Prabu Manik Maninten? Yai Prabu Duryudana ora bisa menehi wangsulan kelawan kowe, mula aku ingkang bakal menehi wangsulan karo kowe. Yo, tak tampa wangsulanmu. Wisanggeni ana marang. Sing wajib ngrembug negara Ngastina kuwi dudu wong kono-kono. Sing wajib ngrembug negara Ngastina kuwi Pandhawa 5 cacahe lan Kurawa 100. Upama negara iki arep bali marang panguwasane para Pandhawa ya cukup Pandhawa 5 ingkang ngrembug. Wong kono-kono ora entuk melu-melu, wong jaban rangkah ora entuk melu-melu kok sik to. Kowe iki nek omong mbok ditata. Lah kok dadi kowe ngono iki aku ya aku ora melu rembugan negara Ngastina kuwi aku tak takon karo kowe nek kowe durung ngerti tak jlentrehke. Wisanggeni iki sapa? Hmm? Wisanggeni iki anak Janaka, Janaka kuwi bapakku. Janaka kuwi panengahing Pandhawa, tegese aku kuwi anake Pandhawa, mula aku duwe hak ngrembug tumrap negara Ngastina. Saiki aku tak takon kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, kowe iki wong Ngastina ya dudu, kowe iki ming wong jaban rangkah, kowe iki ming wong delok tur ora urun. Lah kok drangap-drangap pusak-pusak kuwi nake dhewe? Hmm? Sing ora meneng nembung negara Ngastina iki kowe, dudu kok Wisanggeni. Kowe aja ngaton bisa ngucap, aja waton bisa muwus. Ngati-ati nek rembugan karo Wisanggeni. Apa kowe? Putuku kowe padake. Kurak balik kowe mung suput tuku Wisanggeni cah pintere. Insimur. Insinyur ya Dokter Andes ya. Heeh, Mbah. Wis saiki rasa kakean gunung tanpa guna kowe arep ngopo? Aku sing dadi pepalangmu gak bakal mboyong negara Ngastina. Yen ngono kowe dadi jagone wong Ngastina pancen tak antepi. Sirmu piye aku manut? Karepmu piye tak ajangi jembar? Aku rupak wani, jembar wani, padang wani, petengane apa meneh? Yen ngono tak gawe sayembara. Sayembara apa? Sayembara perang. Sayembarane perang piye? Sapa sing ngungkuli kadidaning Prabu Manik Maninten? Luluh ki iso nyempal kuwandaning Prabu Manik Maninten nyempal bebau ki wetengane Prabu Manik Maninten. Boyongan negara Ngastina wutuh ora ming sak sigar semangka. Dudu nang ngene papane wong Bandayuda metu njaba tetere kaya ngopo kadek daya global. Ini sampean nek iso dirembug apik-apik dadine ra ngene iki lho, Gadhe. Ning gandeng sampean percaya karo wong jaban rangka sing jeneng Manik Maninten mau nganti tantang-tantangan karo Wisanggeni adiku. Iki mengko ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nek neng apa-apane sing dumadi ana ing negara Ngastina, aku ra tanggung. Nek ana sirah pecah, pundak timpal, sikil tugel, tangan pedhot, usus brodol-brodol. Wes, Antasena, wes. Aduh. Aduh. Aku tratapan tenan Antasena, aja kaya ngono lek ngomong Antasena. Oh, upama nugel-nugel ndase sengkuni wae Antasena. Banjur sirahe kancane dijokke kok ya sak kepenake dhewe. Monggo sampean tak kandhani, Pakde. Niate Wisanggeni iki ora mung ijen, ning jane Wisanggeni wis ngrakit kekuatan. Sampean tak terdak ning Tegal Kurukasetra. Ana-ana pakuwon ingkang kaya jamur barat pakuwaning para putra Pandhawa. Kakang Garwaca, Kakang Antasik, Kakang Antarja, Mak Jrik Setyaki kabeh para putra Pandhawa semapan ana ing kono wis samapta ing gati nedya gepuk perang negara Ngastina. Mula Pakde tak kontoto-toto kabeh. Thank you.
Astina Maha Prabu Duryudana. Alana ngandika duh harineng son Barkutara den kapareng. Ong ong sikran jujuk danyuang turun urno. Ong nyawa-nyawa jimat kula nggih. Mumpung dereng kelampah lelampan menika mangke dados banjir getih wonten negari Ngastina. Ingin dipun sababaken dateng murkanipun Wisanggeni monggo kula aturi anungka dateng tindaipun Prabu Manikmaninten supados dipun candhet anggenipun badhe mengsah kalian para putra Pandhawa. Antasena ingkang putra sampun matur bilih sedaya para putra sampun samapta ing gati sawiga ing dhiri. Ateges sak mangke sampun dipun tata anggenipun badhe andungkel dateng kanalindran paduka anak Prabu Ngastina. Gegawangan wonten ing padoning netra ingkang bapa ing kepatihan menika mangke badhe wonten muncrating dur marus saking dadanipun para Kurawa. Ing tanwandi badhe amblasah kasulayah dados babatan macing. Kentos walu gembol manyar-manyar duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Mboten ateges kula sampun pidak jempol kethek seranggon nebu sauyun dateng aturipun Adipati Harya Sukuni mboten lho, Ger. Nek menapa ingkang dipun ngentikaken dengan Adipati Harya Sukuni menika para nyata saestu. Menawi jenengan iki anak Prabu mboten menggak dateng Sang Prabu Manikmaninten menika mangke badhe ngembet daging waras. Tegesipun tiyang ingkang mboten ngertos kentang iki menika lakon badhe kasemyak ing ngaradan. Oh, monggo, Ger. Dipun tungka Prabu Manikmaninten supados dipun candhet kalihipun wonten kalihipun Wisanggeni kalian Antasena. Gerak-gerak tuh, cireh-cireh. Kita wis do tua. Kita wis do ngemut umur. Ning jebul ora wani ngadepi karo bocah wingi sore. Ora eneng gunane sampeyan kula caketke pendak dina. Ora eneng gunane sampeyan mangan blonjo Ngastina. Bareng ana kahanan kaya ngene sampeyan mringkus, sampeyan kaya wong wadon pepinjungan. Duryudana ora bakal menehake negara Ngastina nadyan namung sak sigar semangka. Aja kok separo, sak pro 4, sak pro 8, sak pro 16, sak pro 32. Sedumuk bathuk senyari bumi. Ngastina ajeng kula kukuhi nganti pedhot janggane Duryudana. Nek sampeyan do ora wani, nek sampeyan do ora wani perang, do ora wani mati, rasaku kian cangem. Tuwean ora kena dipercaya. Nek nyadong ganjaran ngarep dhewe, nek ning gawean do mringkus kaya wong masuk angin. Su. Manggagas urip sampeyan dhewe. Niat kula niku apik. Niat kula niku sae ning malah entuk duka kados mekaten sajake ora iso nampa aturipun kula ali aturipun pam Kakang Premban Durna. Oh lho le kok dadi ana Prabu Duryudana kok wangkotipun kados mekaten nggih. Monggo nyatanipun sami nika kedah kados pundi to Dik Pati upama para putra Pandhawa nika ngamuk tenan pripun Bawa Durna? Paman Arya wonten dawuh. Sampeyan ngendika kaya ngenten niku niku jane kleru, pancen kleru. Tumrap kula apa kula menika dadi Prabu Duryudana? Sampeyan-sampeyan niku wis kula copot kelenggane, wis ora ana gunane sampeyan niku mdedhek ana negara Ngastina. Nggih bener ngendikanipun. Nek do nampa ganjaran, do nomor 1 nek ana gawean, do ora gelem rumagang karya. Terus saniki sampeyan dadi pendhita teng Ngastina, panjenengan dadi patih. Niku mestine kudu iso ngrungkepi negara Ngastina. Nek perlu Ngastina niku ditotohi nganggo pecating nyawa. Nganggo bedhaing dada. Niku nek cara kula pun mboten sakokian gunem. Keparengipun medal jawi Kurawa dipun ketamaken. Oh nggih. Ka
kalah cacak, menang cacak kaya ngopo kanane wong perang kanane petungane mung werna loro, menang apa kalah, nek menang ya wis, nek kalah ya wis, ngoten mawon. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto wisanggeni moyo Wisnu Pratinto nggih ngantos semengklung nanggir kula karang tu datang rawipun anggir wisanggeni persasat kadidene Kentosisi lumeng palawa gabus ku mambanging Sila Kresna kepareng kula cemadung dawuh wingeng wae Kendari Sodo Wisanggeni kadangku Yayi Wisanggeni cah bagus piye kabar kawusanane Wisanggeni piye kabar kawusanane pun kakang ing jangkar bumi nyadung dawuh Kakang Garukoco Kakang Antarjo ana dawuh ngopo ana apa Wisanggeni Siwa Mayangkara wonten dawuh nggih Jebul pinanggih pun tiang Ngastina menika mboten sagedipun ndhakaken. Tiang Ngastina menika mboten sagedipun rembak kanthi sarana aris. Liripun panjenengan paring dawuh mekaten sabab wong Ngastina wis ora gelem sarta ora iso nampa dirembuk dijak rembukan apik-apik. Panjenengan paring pangandika mekaten negara Ngastina tak jaluk ora entuk wanoman. Lho. Mboten pikantuk ora. Malah iki mau Ngastina ngurung jago wiring kuning jenenge Prabu Manik Maninten. Prabu Manik Maninten ayun-ayunan karo Wisanggeni tantang-tantangan. Mula Wisanggeni mau terus tak tarik, tak jak bali ning pakuwon dhisik ingkang wigati masrahke perkara iki marang para putra Pandhawa. Lho, Ngastina wonten jago wiring kuning. Iya, Wanoman. Wilah menawi ngaten sampun dipun dadaki anggenipun badhe ngekai negari Ngastina. Pancen kepara nyata mengkono. Mula kang saka kuwi ora sah dadak wedi kangelan. Ditata barisaning para putra Pandhawa napakake kridaning mungsuh. Iya, ngestaken dawuh. Samun ngantos sinten-sinten menika dados cucuke ngajurit ingkang wae Kendari Sodo ingkang badhe dados cucuke ngajurit. Iya, Wanoman ndak pasrahke marang kowe. Nang aku njaluk tulung ya wae. Menapa nggih? Mengko yen sing maju Prabu Manik Maninten aja ana ingkang napaki kridaning Prabu Manik Maninten. Ning aku ingkang bakal nerenggalangi kridaning Nalendra ing awal langit. Iya, ngestaken dawuh. Kakang Garukoco tak weling ya Kakang. Ya Dimas aku mengkari manut. Yang sing maju Prabu Manik Maninten aku sing bakal ndadaki kridaning Nalendra jagoning para Kurawa. Ya Dimas aku mengkari manut. Wis padha mangkat to.
padha tata-tata samapta ing gati sanggeng diri ngepuk perang negara Ngastina. Yo. Yayu Sanggeni aku yang bakal budal dina iki. Yo, wis Sanggeni. Kowe ora usah melu-melu ngaswa awakmu ringkih men wong tu amung kakang-kakangmu iki sing bakal ngrampung iki karyo. Panriting turangga esti rekatane ingkang tuwa layu sepi Setyaki dasar purnyot Pakde Durmagati betul. Ngopo rene gelut? Kowe dadi betenge Kurawa ceca negara Ngastina dijaluk kalau Wicanggeni. Wicanggeni ora melek melipate. Nek negara Ngastina dijaluk kalau Wicanggeni kula wado mapan endi kuwi nganggo pikiran le omong kula katon sak penake dhewe. Kaltomalmo aja tomocul tayu wis kalah. Iki Raden Arya Minak Jingga. Sing arep maju nglampungi karo anak-anak kula. Dik, apa? Isih
seneng mangan sego, ije. Si seneng ngombe wedang legi, ije. Mulih. Mulih piye? Kowe mungsuh aku ora bakal iso gondros piro. Ayo tanding karo aku piye? Piye? Tanding karo aku piye? Matno Sastra jendelamu. Watek Aji Jaya Kayajanmu tumpang suh. Nggonmu matek Aji Jaya Kayajan, tiban tangane dulmo gati lemuk nyawamu dijajal. Kosok baline. Aja sisip nggonmu matek Aji Jopo Mantra. Tiban tangane Antasena pisan ora pecah dadi papat ndasmu meguru karo kowe. Tenane. Lho iki tenan ora goro. Ah, ngapuci. Jelas ngapusi. Kowe wis ngalem ngedonke atiku kowe. Cing dadi nyatane. Yo ngantemu pecah diajamu kowe. Wedian. Gak popo ora. Mburi yo mantemu mate kowe. Dalek. Wuruk. Nek tak klasi ngene iki. Puluh ora ndono. Oh ngaku ora apa-apa kok bajiku. Lah abot tenan iki mung cuwe ngelekoco iki. Digdaya tenan kowe anak welku dolo. Ora aja rasa dadak ngalem mungsu ning awakmu dhewe dandan ana. Oke. Wilang bebalang kalah karo kowe. Neng nganti dulmo gati kalah neng Negala Ngastina diplecani kawula cah Negala Ngastina semene akeh. Wilang bebalang. Aulong tekaning pati. Piye? Aulong tekaning pati kelakon penjangkamu. Gosek biasane urute iki Kartomarma Satama kok kowe tiba nomor 1. Asem asem. Lekoso man. Lekoso piye? Lekane ajeng maju pelang paling ora sing kula ancam niku kepethuk cencaki padha cilike. Heeh. Ning jebul. Ora ketemu karo cencaki, ketemu karo Antasena. Wah, wis. Galine mah. Heeh. Antasena kula tantang menemawon. Nyoh dodo enti dodo kula antem bles. Wonge gletak. Mboten gleleng mawon. Kula pindhone bles. Bar niku kula sumbal. Ayo matno cacat Jawa kula dupak cangkem kula brer. Bengok silo man. Heeh. Aku ya krungu saka kene. Nggih. Bar niku terus sira kula dipepetke lemah. Antem, duantem, bantem, bantem, kontal lho man. Karo Antasena, dudu. Karo sapa? Tangane kaya menungso man. Oh. Bentuknya ulang ngantin iki, ning nyeketem, nganggo sul janileng. Nyebutke jenenge wani ora. Mboten wani man. Kok ora wani? Lah nek kula lah dilakoke, ning jelo kotak nganti bosok, modal kula. Oh, terus pun mboten sah digagas. Niki wonge. Oh. Nganggo tangan kuwi men mlipat kula teng blawul men. Ayo ngasuh. Kunang-kunangen. Ngasuh-ngasuh. Teng klepyun, kepyur, kepyun. Lah iso muni elok men. Ya wis. Mati kula man mundur. Mati kula man mundur. Ora ana sing monggo pulia babar pisan. Sopo sing arep maju? Man. Hmm. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Kukuk
kula masuk angin. Oh. Ayo dinggo golek keringet mbok menawa iso menang mungsu anak-anak Pandhawa. Anak Pandhawa cacahe pinten? Okeh banget sing nang kene sing ketok Sencaki, Gatotkaca, Antarja, Antasena ana anomane barang. Waduh. Ampuh kabeh. Sesencaki ana? Ana. Gatotkaca? Ana. Antarja? Ana. Antasena? Ana. Tambah anoman. Edian. Nenek ngono mang sekecake man. Kula tak delik. Munggu gawa watu tak buandem watu. Ora sembodo karo le malang kerik kok ming arep delik dur. Nun. Wonten dawuh. Rene le. Nggih. Halo abu, halo abu. Kosek, kosek le sorak-sorak ki kosek. Wong durung karuan menang kok wis sorak-sorak. Mungsuhe lho. Sencaki. Wah, arep cilik Sencaki niku ampuh. Liyane Sencaki candak gawe memet awake, Mas. Ana Gatotkaca. Wah, Gatotkaca niku ya digaya. Liyane Sencaki li Gatotkaca sapa sing keto ajare? Antarja. Wah, telu niku kula ora wani. Liyane Gatotkaca Antarja Sedyaki Antasena niku saya ampuh. Lha nandur sing arep tok karep kowe sapa? Nenten sing wedok, Man. Oh, caidan ya ora. Aku iki arep tuwa ya gliyak-gliyak kan. Sapenake dhewe karo mangkat. Nggih. Bayi, bayi wingi sore wani karo wong gerang. Bapakmu gila karo. Candak saut sabetke berbatang sulur kandamu. Wis gek menyang. Kok ming haeh-haeh. Nggih. Alu apa alu sik. Nganggo gamelan. Mboten sah. Diwas nganggo gamelan kalah ra isin. Ngenten iki kalah ora isin. Alu apa alu. Ya wis sak karepmu, Dur. Waton gelem perang aku wis seneng. Aku susah nek kowe ora gelem perang ki susah. Kaya delok-delok, Man. Delok-delok suasanane. Oh, wajah ora. Woho. Mutar. Oh, perang iki ngene iki, rasah takon-takonan. Genah iki Sencaki, genah mungsu. Mutar. Oh. Nah, sirku iki ya ngono kuwi. Perang rasah nganggo gamelan sing penting ngrampungi karya. Lah nggih, tiwas nganggo jolola, jolali, jolola, jolali. Alah malah ciloko. Padhake ora. Wis. Diatut kanca ya anak werku doro. Bapakmu wis gila karo aku kok. Kok malah mung bayi kowe le. Modal. Riki Man, delok tandange Dursasana. Udus. Antarja genah kowe arep ngapusi pakdhemu kowe. Mat kop dasmu. Oh, cah ampuh wadake. Sapa ngetok ajar. Wis rampung kabeh. Mau-mau sing temandang aku rasa gedhabikan. Rampung kabeh. Ora bakal wedi. Iki munyuke iki ngapa iki? Hopa. Oi. Biar puntal. Ayo, arep ngopo? Waru. Ya bang apa kowe? Hah? Piye? Ayo mbok. Wis ora paham.
Aduh. Gusik. Woi, rata-rata orang ngerti apa-apa kok mak teblek orang. Jup, muti. Woi. Yo, yo. Canggri kecandak, banteng mutar. Oh, waduh, woi. Iya. Woi, ya. Iya. Wes. Tenan ora canda anggo ngoni-ngoni tenan lho. Anggo godolanan sak penake dhewe. Melu-melu tuh awakku iki. Aku kok kaya kesetrum lho. Wes. Padake gubuk asmara. Lho, ta. Iso melu-melu. Mati wes. Tak telateni wae. Munyo ya anggere telaten tak beres. Ayo pertama iki giras ngene iki. Nek wis kecekel, wo. Ana wong dihapusi kethek kok malah melu joget. Ha kowe iki sing wong sing cah cilik iki kowe munyuke wis minggat mau kok isih ngono. Tak kira iki nek latihan pitulasan. Pitulasan jengkulmu mlocot. Ngrekasake wong tuwa. Ngati-ati dur nggih. Nek mung munyuke pokoke kula traten angger sangu kacang. Munyuk sebari kacang, mangan kacang, kepruk ndase mudhar. Iya, kaya tak tote wae ngrene. Iya. Lunyu temen kok. Ora. Hah? Sowo. Aku wa. Oh, ngerti hoong. Wah, anggere cilik ora paham aku. Wah, gah. Kok gah piye to, Kang? Eh, ngowo. Pak Dianoman kesel, mungsuhe aku. Moh. Kowe wong nekat kok nekat piye to? Yo, lho, nek karo Pak Dianoman kae kewajane nek wis muni nesu ngono kae angel dicanda. Nek aku gampang dicanda. Yo glut yo. Yo. Kowe apa sik? Kowe apa aku sik sing ngantem? Marut. Wah padake padimu. Yo derek. Aku sik, marut. Pokoke sik, manut nek cara anu Antasena nek glut ki rasaku kian pola. Sithik ning temonjo. Ih aku yo ngono, sithik ning wareg. Nyong ngantem sik. Lho. Nek mutar aku malah matur nuwun karo sampeyan. Ya wis. Patiku disengkake karo padiku. No. Sampurnake karo padiku, nyo. Pecah sirahmu, nganti pecah aku meguru karo kowe 20 taun, nyo. Ayo. Shhh. Eh, ayo.
semela. Ora san dadak omong ngono gek bres ngono. Lho iya mati we nyo. Wut. Ayo kon ngantem kok. Wis. Wis to, wis. Ora ngerti ora. Eh, gentenan. Wo gentenan to iki. Gentenan iki jago kok. Jago kok mau gentenan. Padha-padha sing mati kok gentenan. Oh, aduh, mati kang Wanu. Eh, toto-toto ya, Pak Ci. Mingi bar tak ngantem sirah sapi iso pecah. Wah, cangkeme. Mulai pecah tenan. Ora iki meng ngomong kok. Wah, ya nyo, sapi ro aku beto, aku pikiran mati wadake sapi yo to. Melah yo. Rame nek. Rame lagi, rame. Aku diantem rapopo, kowe diantem ya rapopo. Jando, jando. Yo, yo. Ngene iki lho, perang iki sakarepku ya ngene iki. Rasaku kan bertingsing, rasaku kan gedhabikan sing dadi mantep. Rame yo, ben tekan jam 2 mbok ben ayo. Yo. Wah, to. Oke. Waduh. Ngopo kok ngloyori? Ora. Ngloyori apa? Wong ngadegi padha kadang kala sok gedegling sikile barang kok. Blas ra ngloyori nyo. Wah, seneng aku nek entuk mungsu ngene iki seneng tenan aku. Kok saya liri? Ora wae. Arang drame ramune kok. Oh, ya kene gede. Oh. Hati-hati ya. Wah, wei. Oh, Ahmad. Bakah. Hai sabar. Mripate kok abang. Hei. Nyo, sik. Kok sik buyer ya aku. Nah gini buyer, rapopo nih rapopo, aku gini lorok tak gombengok mari kok. Woi! Ya, wah. Ndindas mulai, gini. Kok lorok, lorok si jiwa ini loh. Oh ya, is meripatku, wis rusuh aku. Wis plengceng kali ya. Yes, yo. Toto. Hati-hati, yo. Pung. Iye dul. Ora sembodole. Ha ho ha ha. Kok nglesak. Waduh. Wah ya. Ora apa-apa nglesak dilo nggo ngaso. Oh, gentenan. Matane. Wah. Lho kok lek? Ah iya. Wow, lho kintene Antasena. Nggih nyuwun ngapura. Wis kebacut ngantem sirah. Ora apa-apa, Mun. Lho kok wis piye, Mun? Mun perang kok. Mun bali mau cucu. Wah, cakai ketara. Mumet tenan cakai. Lho iki dalane ngendi iki kok? Saya ciut lho kak tulisannya toilet. Wah keblaso aku. Wah nek ora tak tuntun ora tekan ngomah kakeknya. Wonten dawuh Pemban, panjenengan sampun majeng
menawi panjenengan majeng wonten ing pabaratan kula tingali saking mriki satriya-satriya anak-anak Pandhawa menika sekti kalintang jayaning perang. Kula kinten panjenengan anak Prabu mboten saged ngirnakaken dhateng putra-putra Pandhawa. Samangke badhe kula dawahi daya kemanten. Badhe kula dawahi daya kekuatan saking Kang Bapa Begawan Kumbara Resi. Bocah-bocah menika tertentu badhe kaningaya awit kenging pangaribawanipun ingkang Bapa nggir. Lajeng pangaribawa menapa, Bapa? Menika badhe kula sedha sedayanipun kanthi daya kekuatan kula. Rasatriya-satriya ingkang mbelani dhateng Angger Wisanggeni menika badhe kula sedha salin wujud saking menungsa sadados wujuding resa. Inggih kula semanggaken, Bapa Penemban. Tua sapa? Tepung aku Begawan Kumbara Resi. Aku wong tuaning Prabu Manikmaninten srayaning wong Ngastina. Kowe sapa? Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar Purunyata. Ayo mundur apa ora? Ora bakal mundur. Najan tekaning pati ora bakal aku mundur sejangkau. Damu dadi reca awakmu. Jaman nalika Ramayana. Ning iki wis salin jagat. Iki jagating Mahabharata ora bakal menang karo aku. Ayo, ungalno dadamu, damu dadi reca kaya jane piro ni? Kowe iki lahir batin ora le duwe niat. Lahir batin Kang Gose. Nek lahir batin kok aku malah tok tandet nggonku mlayu arep bilani karo kadang-kadangku. Kakang Antasena, piye? Kowe rak tau diweling karo piyai sepuh to, satriyamu aja nggunakake netra waloka, ning netra batin ya digunakake. Tegese nek kowe nganti maju mengko kowe didamu karo pendhita kae, awakmu dadi reca kaya dulur-dulurku kabeh kae. Terus aku tak takon karo kowe kancaku sapa coba? Kancaku sapa? Ora ana to. Terus aku kudu ngrampungi lelakon iki dhewe. Ngono apa piye? Lah mesine dhewe wong iki kekarepanmu. Lho, ya kekarepanku ning nek aku ora iso rumagang dhewe wong urip nang Lampadang kuwi ora bisa temandang dhewe. Kudu ana sanak kadang mitra kawruh lan tangga teparo. Ingkang dijaluki go kelawan pertikel. Lah iya, lah iya. Lah terus kowe aja maju, nek maju kowe dadi reca. Terus aku njaluk tunggunen reca-reca sing padha dadi wujuding watu kae saka Kakang Garwaca Kakang Antarja, Mak Cilik Setyaki karo si Wanoman. Terus aku tak lunga. Lah, iki jenenge kowe ora tanggung jawab. Lho, kok ora tanggung jawab? Wong kancane do dadi reca kok kowe malah lunga kowe arep ndi kowe? Tak thotoki ndasmu lho kowe. Kok sik to aja nesu sik, aku lunga kuwi arep gugat ning kayangan.
gugat ning kayangan. Iya. Sebab e? Loh, niatku iki ra apik to. Niatku iki apik, mongko aku pengen mulyakake pepundhenku Pandhawa, aku pengen munjung marang para Pandhawa wujude negara Ngastina. Ning lah kok Ngastina ana jagung ngampuhe kaya ngono kae. Aku gelem bali ning jagat yen dewa paring kanugrahan kelawan aku wujuding pusaka kanggo mateni pendhita sing jeneng Kumbarsi karo ratu sing aran Manik-Maninten. Kuwi arep suwan sapa? Kowe ora ngerti. Sing baku kowe tunggu recorco kae. Ya manut. Suwe ora ni. Ora suwe mengko dolan aku bali rene Kakang. Ya sing ati-ati ya ni. Bapak Ban. Wonten dawuh menapa nggih anak Prabu Manik-Maninten? Sedaya rencangipun Wisanggeni sampun saen wujud dados reca. Inggih. Namung emanipun Wisanggeni saged oncat saking pabaratan. Lah lajeng kersa paduka anak Prabu kados pundi? Kula mboten trima. Kula ora nrimake. Ing atase kula menika Nalendra, ingkang dipun sembah dening Nalendra Ngastina. Lah kok rasane kula ngono kaya di kilane karo Wisanggeni. Wisanggeni mantun nantang lan Prabu Manik-Maninten wonten dhateng negari Ngastina. Wirang bebarang keparang maduka anak Prabu dipunoyak. Ngantos dumugi laklaning naga sampun ngantos kendel menawi dereng saged nugel janganipun Wisanggeni. Monggo kula derekaken nggih. Semuriris Semuriris Eko balik Om Om Doro enten apa Gus? Kok Pak Suryani pun kati ngarengu kados mekaten boten kados adat sabenipun menapa wonten ingkang dipun penggalih den
Kakang Semar. Kula. Ora nyono babar pisan. Yen to dina samengko repot penggaliku disababake marang polah gawene anak. Sinten to? Atmajaku ing Drepsila Geni Wisanggeni. Anggone nglumpukake sangganing para putra Pandhawa nedyan jabel negara Ngastina sak kukupane. Kakang Semar ngerti dhewe. Lamun Wisanggeni wis kridha, ndak kira ora ana ingkang bakal bisa ngendhakake kelawan bocah kae. Mula tumuli aku diutus dening Kanjeng Koko Prabu Ngamarta supaya ngendhakake marang Wisanggeni. Aja nganti nerak pacak nerajang kodrat ing wis ditetepake dening para Jawata. Yen to besok bali ning negara Ngastina kuwi kudu sarana perang gegempuran kang aran Bratayuda. Yen to Wisanggeni wani jabel negara Ngastina tan wurunga perang bakal gagal. Yen to kateman mengkono jagat iki bakal katarungku ing angkara murka. Kakang Nayantaka. Semare Kaden Prayitna Samuriras Eka Balik Ong Titiyani Gandayani Tresna Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Niku langkung prayogi ndara. Nek ngantos mangke negara Ngastina menika isa dipun rebat ingkang putra tan wurunga menika mangke badhe nampi welak ing Jawata. Mboten namung lancur-lancur Pandhawa nanging klebet ngembet dhateng para pepundhen kula Pandhawa mula kang sangka kuwi. Ayo dijujuk negara Ngastina yen bisa ngendhake marang kamurkane anakku Wisanggeni ngendha jabel negara Ngastina kakang. Lakara sang arjo wis menyang kamanungsan. Kanjeng langit kelap kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik saking dias baliwur ono pandito sopo ditepongake wae aku pandito soko ngawawu langit wong tuaning manik manik tenalan kuku mboro resi kuih begawan kumboro resi dasar keporo nyoto. Kowe sapa Raden? Ditepungake satru ing Madukara Raden Janaka. Raden Janaka dasar keporo nyoto. Apa sebabe menembandine sampeyan lonjong botol tindake? Apa ana ingkang mbok buru? Beburonku ingkang kudu ndak cekel sapa ingkang dadi buronmu?
dudu kidang menjangan nanging wujuding satriya sapa aran Raden Wisanggeni kudu tak cangking sirahe Raden. Teko banjur malik masuryanmu lekno mripatmu gatekno gobokmu. Wisanggeni iki anak Janaka, yen to kowe bakal gendak sikara kelawan Wisanggeni. Ayo singkirno dhisik wong tuane. Wo, klakon kene panjang kamu parat Raden.